sasono enteng rangka suara
sundul ing wiyati saking kebak pangripa kendhang Sang Prabu. Yen kaya ngono maturun banget. Nadon trimo pananggaping para kawula yen panjenengan ingsun minangka sembahan saya teh ingsun ngrasake ingsun dadi ratu anyar aja nganti para kawula sing padha runtik padha wani mancai dawuh pangandikan ingsun. Ampun kuwatos Sang Prabu Jayakatwang. Belaning kawula badhe cukil dhateng Paluban Jalem. Mangga kula pribadi ingkang ngendhaken pakarti. Bagus. Tak keparali kulguhkan prayoga. Pangestuaken dawuh Siduwa. Yer Pangeran Ardaraja. Dawuh tinimbalan Rama Prabu. Kana sira wis untas nggonmu dengan sukawruh ana ing bangku pamulangan. Kapriye undang-undangane nger? Rama Prabu. Kepareng aku. Anggen kula bela raga. Olah kaprajan, olah kapanditan lan kautaman. Estunipun boten wonten ingkang ujiwani Rama Prabu. Menawi Rama Prabu boten pitados dhateng kula, panjenengan saged purba kalawan paman patekep Bumundara. Bagus. Sira kuwi salah sajining putra Prayoman. Sadelo maneh kalamun kang sira kuwawa. Umantining Rama ana ing kraton Kediri. Lumerek marang kang sira. Luguhkan prayoga. Mangestaken dawuh Rama Prabu. Senopati Surinota Dawuh pati Brahmana. ngenani olah biraga mulang sakabehing prajurit magang kang mapan ana ing kraton Kediri kepriye. Inggih. Anggen kula nggladhi sedaya para prajurit wonten ing kraton Kediri. Sakmenika sampun cokat cabut lan pembingas. Boten namung menika. Saking oleh Bilaraga lepasing Malastra. Ya. Ugi sainggiling turangga menika boten badhe menawi panjenengan badhe niki kersa monggo. Sekoredotan nganti aku miji salah sawijining senopati ana ing pojok Kediri. Dak miji kang sira tampilan penggiras lantip gunung gladis kabeh prajurit kemapan ana ing kraton Kediri suyu-suyu alamun ing mengkone ana saingkatan dipati kang ora percaya marang panjenengan ingsun kapenginake midak jempol. Sang Prabu menika wonten nelep ingkang kinandhani wala. Uga saking pundi kula boten ngertosi. Ana sawening anak panah. Panah kuwi mau ana sawening nawala. Diri tebakane pengarapanku. Apa surasaning nawala? Kula kang sira kabeh para aparat negara Sentana lan kawula kang lagi wae padha marak suwan tak keparing krukake apa wektine nawala kuwi. Oh ngaten, monggo suami kula dherekaken. Biyo sekondang kintoko katur marang Prabu Jaya Katuang Haji pangayoman
saking wau. Saka kulunanku lawi Lajeng kula kaya kesaking Sang Prabu. Tunjoko tandingono rondo keparat pipis jajara. Negara Sang Prabu Jaya Katuang. satu minuta ada raja Kula Rama Prabu. anda siap baik prajurit iki ono panang tangi rong kelawe